dikirim ke video ini. Apa ibu? Kene lho, anak. Kok punya kopi itu dari mana? Makan rujak teman-teman. Rame-rame. Ah. Cep ndek do. Man rucak iki do. Cep neng we, Mimi. Yo, rucak. Nopa yang ngimel, Pak. Yo, mangan dhisik. Ayo dipangan dhisik, dirasakno, dienakno. Mangan rujak rame-rame. Ora aku wis aku Basarli kok Oke ayo gati mangan rujak yo aku tak sing buka iki kok ana gawe bisanmu jikono kok iku anake ngono lho Gati gugupi. Man rujak seger. Man rujak seger. Man rujak seger. Ndi ta lek ora ah. Kok iki dinteni. Segere mengkene, Pak. Kae kok sapa? Usap kok malah nyotek. Kene tahiyu kene. Kowe tak sop iki sop.